mesti ngerti. Orang. Enggak, gendong salam, gendong maju dalu. Aku mau disenenono wong ora mudeng dadi lama. Ya Mbak Elisa. Marah-marah terus, jangan mungkin cepet sakit, dieman-eman. Dieman-eman nggih. Iya, nggak boleh. Aku ada kok ngidani wedi lho malah. Kok wedi ngopo? Omongannya mesti ngene terus sih. Sing ora ketinggal. Ya ora. Melek sabarana rima. Ting kulino dolanan saka kulino. Wedding Tresno. Ting Tresno dolanan saka kulino. Maksud ten iki opo? Yo iki kan padha-padha ora mudeng kok. Aku suka dia. Kelak. Lalu dia tidak menyukaimu. Kok bilas sanes manis. Sajane bakal pasang lagi ngono. Tahu apa aku? Kukutang. Apa urung nganggo to? Kuwi panikan lho, Bro. Oh, sahabat urutane kene. Ya saya mikir kok. Iya. Pak Kapolsek mateni penegak hukum. Pokoke sing ora iso kaiso Mary. Hah? Ora iso Mary aku wis kae. Aku wis ana opo apa? Yo. Piro iki? Sing penting iki berkah ora perkara cacah kok. Mas Gareng. Aduh. Nika anu dawuh saking Pak Bupati semoga menjadi semangat warga Kabupaten Malang. Gitu. Karena beliau itu kiai ini senang mengapresiasi sesuatu hal yang baru. Ya. Nggih. Ya betul. Nggih. Kali ini luar biasa. Leres. Ora wuh mirsani ngestreni ngestoni. Nggih. Niki sadurunge Mbak Cut aku tak bagekke karo widodari sing tumurun saka Kayuwangan niku. Wilujeng dalu Mbak Yu. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu piyung sanget Bayu Limbo ingkang kula hormati kula tresnani. Alhamdulillah. Jenenge Lek. Menika kabaripun kados pundi Mbak Yu? Kabaripun benes dunipun sae sanget wilujeng sedayan Limbo. Amin. Anu ya. Kayak kendaraan kan nom-nom ya. Napa? Jogine mesti kempling bareng distaken bekok. Ora ngono-ngono. Lagi omongannya kalau aku lo langsung nyambung sama Pak Dalang itu cerdas Bapak itu frekuensinya dari siji langsung cek ngono lo. Wes konco plek yang ini. Kamu kok plek itu enggak nyambung berarti karo aku. Jangan ngomong betul. Iki lo paham Ngomongnya jangan ada bunyinya. Point to the point, cetot tombol gampang. Mbak Elisa, bidal saking Ngayogya jam pinten kala wau? Peges dunipun bidal menika jam 12.11 langkung 13. Tembung kali 12 piye? 12 lho Pak. 12 iki kali 11 ora kali 12. 10 apa? Sedoso. Nah ya di atasnya sedoso, ya berarti kan 12 kali doso, terus belasannya apa pakai belas ke belas kali doso welas. Goblok aku ngomong itu bener. Kamu sih ora paham, sih ora paham. Kok iki salah dibenerke. Sing asli wong Jawa ki aku. Oh, jadi sing bener Kalih welas. kali. Sampun dumugi mriki. Oh, Jenengan dumugi mriki piye Mas Garing? Jam kalih welas. Oh, Mas Garing tekan mriki kalih welas. Berarti ora dhewe sik kalih welas, Pak. oh panjenengan
bela. Kau boten dicangi gak panggung bela. Malah suratan jamu apa kok takon kukup dan pantai kok. Oh, yo nesu sing tenang. Nek tadi buru iku kudu nongke. Nek salah ki kok beneke. Anu ya Mas, Apa? kaya ngomong karo kumpeni. Kamu apa penting ya? Coba. Yo, rawon kaya penting sing seloyo. Aku urung kok penak-penak. Mbak Elisa, panjenengan mengucapkan menapa untuk acara bersih desa iki? Ndongake napa? Kaya ngene lho, omongane kok ngene sing diteni Pak Kapolsek lho. Ojo disepelekake. Nah, nggih. Arep ndongake napa, Mbak? Kula ajeng mendongaken menika masyarakat ingkang sampun suplek wonten mriki. Oh, golek wektu, golek kesempatan. Ora diseni bablas. Kok masyarakat Kalau masyarakat di Poso Jawa nyapa? masyarakat Mata bahasa Jawanya mata? motor. Ada Poso Jawa Ono. masyarakat? Yes. Ya, Kula ndongakaken sedaya ingkang rawuh sampun kersa pirokot wah, bener. Apa ini? Nek sedengaken Siapa cah? Masyarakat sami pirokot ya kan? Masyarakat sami krokot-krokotan iki kok ya kan? Ono, kami tokot. Masyarakat yo masyarakat atau masyarakat. Masyarakat kami Bebrayan. bisa mriki. Pangapunten nggih Pak Sanusi. Pangapunten sedaya Pak Suneri pangapunten nggih. Kula ndongakaken mawon mugi anggenipun mereti desa reresi desa ngresi boten namung desanipun sedaya nanging atosipun piyambak-piyambak saged resi nggih nek pun resi akeh rezekinipun lancar sedaya lancar lan saged sehat walafiat panjang yuswa amin boten Amin. Apa? Aku pamit delok ya. Aneh iki. Berat pipis. Ngapa tak? Ngapa? Apa sakro dawane ora ketong lho. Wong amin wae lho. Orang perkara cetolan urane, tapi merupakan kesungguhan Mbak Elisa walaupun beliau itu orang Sulawesi. Saya kepengin ajar basa Jawa. Ngono lho. Ngono. Iki ora mung aku kok ditakon. Mau akeh gawe iki sing kepengin ngerti. Akeh para masyarakat sing pengen ngerti. Sing kepengin nyokot kuwi. Ora kowe kuwi asal usulmu saka ndi? pangapunten sederek-sederek sedaya kula sekoto Kok mbok pedhot Mas Budi sekodo kok pedhot piye? Hei, ben ngomong sik iki lho. aku mau dulu Oh, lu tekan ngono pas lagi ngono iki pedhot sekodo tak pedhot. Ayo tapi, Pak Elsa, mau diambali malih. kula nuwun pangapunten sederek-sederek bapak kula sekoto litoli Bapak saya pundi? sekoto litoli Omong sing cetha titik komane sing cetha. Bapak kula saka omah toli-toli. TTN ini TTN jangan kok ngaruh titik koma komane mau nggon ngendi TTN nggon ngendi Titik kok bapak. komanya sing Titik iso sak godhone TTN ya nek biasa. yang jelas dulu sekonya sekok umah Toli-toli. titik Titik. bapak kula seko koma toli titik Ora apa bapakmu kok preman. gimana sih Bapak kula ki tanda baca koma, ora kudu diwaca komane. oh ya bapak kula seko Toli-toli. Ibumu saka ndi? seko lambelu Label dhewe kok. Apa nesunya apa tak? Wong takon wong nabek-nabeke labelu. sabar tenang Tepan. Labelu kuwi daerah. kamu sok baca Google Maps sok buka Google Maps ngerti makanya dolan sing adoh ngopi sing kentel Oh, mari kok pilih kurang gengkel. Cek
lebih. Apa kalau kopi deh? Kental. Kalau ini kopi kental, kopi ini kurang kental. Wah kental lo kental. Lebih maklum itu. Wah boleh bakul ini biar dorong. Lebih maklum itu. Maklumi. Aku pengen geli-geli lo. Aku Geli kamu geli dengar punyaku, aku yo geli dengar punyamu. Basa Jawa di rumahke yo geli. Aku bingung seprono seprene coba nek kowe pancen Jawa ngerti tak artine ceng giwing. Apa itu ceng giwing? kowe ora kena dipedhok-pedhok. Cengkiwing itu nengkiwing lho, nengkiwing bukan lho, cengkiwing ini biasa. Ya, Pak. Lho. Nah, upamane Mas Garing aku ke dalan to. Ya. Ketiga. Jatuh. Nah, terus sampai begini terus dicengi mencekel. Banyak sih. Oh sih, tarik bukan. Kaya kucing. Jenenge diceng. Cengkiwing aja dipedhok-pedhok. Cengkiwing. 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 Cengkiwing gitu. Heeh. Kalau bebek bengek apa? Kuwi biasane wis tuwa. Ora kok wis dikarepke Mas Garing. Takone tetek jemek lho. Bebek bengek. Sing dikarep iki tetek bengek. Oh, tetek jemek. Kalau katanya kalau menyiapkan sesuatu kayak gini versi besok ini kan yang dipersiapkan banyak. Cepat dong bebek bengek. Tetek jemek itu artine upama panganan Ya. kuwi maneka warna aneka ragam jenisnya. Tetek Ayo, aja dipedhot ilang. Tetek bengek ya. benek kabeh ora kabeh. Ya wong ayo jenenge Susah. Aneka warna tetek Bebek jemek. bengek. nah, niku dialek itu merupakan dialek keseharian. Tapi aku seneng loh, dia mau bertanya. Yo nek kono seneng kok penak men muni aku seneng. Yo nek Maksudnya aku seneng ki mergo gelem takon. Oh, nggih. Wong pinter ki mergo gelem takon. leres. Lah ya ra gelem takon ora ngerti ya. Nggih. Ya. Ya. Oh, lucu. Kalau bahasa Indonesianya gratis apa? Tapi satu kata apa? Anda tahu nggak? Gratis Ya. Yo apa? Bahasa Jawanya gratis. Basa Jawane gratis. Gratis basa Jawane ya satu Satu kata. Satu kata apa satu suku kata? Satu kata. Satu kata gratis ki apa ya? Bisa kalau bahasa Jawa ketemu nggak? Gratis ki apa ya? Aku nemunya di pasar ini. Apa gratis? Apa gratis ya, Pak? Bahasa Jawanya nyok. Oh iya. Tapi mau bilang itu kan Iya, bayar. bayar. Nyok. Kalau aku kan boleh pulang boten nggak ada arto. Nyok. Jadi lo kata orang nyokok. Tapi Nyok. Nih. orang iki arep iki ora kok nyok gratis urane gane iki Mbak Elisa ora nggo duit terus dikeki nyok gratis ngono wae. Niki abang ini wanita istimewa. Istimewane Artinya sampai saat ini masih belum sinau di kawruh. Allah niku gombal padahal iki gombal. Semenjak kalau ada orang cantik mesti dikatakan istimewa. Oh, no KTP ada maunya kamu. Wis arep kuwi. Bedane karo kedung salam iki nggonmu. Kalau apa? Kedung salam. Ono bedane. Kedung salam, kedung zero, ora kedung dijajaki adimu ora mesti ngerti. Orang. Enggak, kedong salam, kedong maju dalu. Aku mau disenenono wong ora mudeng dadi ora apa-apa. Ning aja wae, ajare. Aku tak ngitipi suarane Mbak Elisa. Ayo ngomong ora cocok kok nembak. Aja nyepelekke, aja Ora nyepelekke. nyepelekke yen perkara bodi rupa oke. Suara protokol kok nembak. Oh, itu yang penting belajar, Pak De. Nah, bener Belajar itu. terus, belajar terus. Buktine sih, aku tak nyuwun pangkur Semarangan. Aneh lho kuwi. Aneh. Oh, ning aku arep nyoba. Wong mau kleru ya duwe seneni wong Yai Sulawesi. Ayo saiki pangkur Semarang made in Sulawesi. Mbak Elisa. Oh, iya, Mbak. Mingkar mingkur rengan karo
Apa ya ngono sok nek diri. Ngomong-ngomong kena kok tajam maneh. Wis ta, rumah kasih ta. Lanjut. Sekete yo Pak De. Waduh, Adanya ora usah omong bako wae. Omong marang. sekedil dari sekedil. Lanjut, yuk, jangan diganggu. Ini ngambang berlaras gawat. Yuk Mbak Elisa. Lanjut. Alhamdulillah, tepuk tangan ke Mbak Elisa, Bapak Ibu. Ya itu langsung. Foto melecet CDT. Melecet. Ning anu Mbak Elisa, aja nyeneng suarane saka yang ngono kuwi. Ya. Ning isih kalah karo bojone Galeng. Oh, kok sakit kalah. Wo, bojone Gara yang aku pamer. Maaf, bojone Magaleng nek nyuwara wah wis hebat. Ora gelem dirungokke wong akeh ini ora gelem ngenteni wong sepi. Oh, ada wong Jam nek nyuwara jam piro, Mas? jam 12 bengi metu omah itu. Oh. Kok kaya Esti ku ya apa? Iya, Sing bolong. wis golong. Wis jalan sing golong. Ya, aku ngerti aku. Sapa? Bakakku. Pripun bakakku? Bakakku ngiloke Elisa ning bagi. Ya. Ngemaske bakakku. Ayo no, beliau ini penikmat basa gending. Lanjut. Ayo. Nano. Turi putih.
Alhamdulillah. Ini ya Bapak lagu yang penuh semangat. Nggih. Sejatinya ini pesan spiritual. Oh. Pesan spiritual. Maksudnya pripun, Mas? Turi putih, turi apa? Karepe napa? Ayo kembang turi mesine. Dudu Lah nek turi ku karepe napa? ditutupi mori. Oh. Warnane putih. Nggih. Ingat semua orang besok akan ditutup oleh kain mori warna putih. Nggih. Terus Ditandur neng kebun aku. Kebun itu tempat untuk bercocok tanam sing gede kuwi kuburan. oh nggih. Serare tiba nyemplung sakwise iki dicemplungke Nek dicemplungke ning nggon kuburan, kebudok kembangi apa gumantung tumindake rikala urip apik apa elek yen apik surga elek neraka. oh nggih. Kuwi ya wong kira-kira. Ning yo ora, Mas. Ora yo. Ya alhamdulillah ya Mbak Alisa nggih matur nuwun. Mas Gareng wis duwe ngento-ento jletreke tembang turi-turi putih. Lowong Mas digo tinggalan aku karo Mbak Elisa ben iso kanggo sang urip. Aku pengen bunuh sithik layan. Kok enak yo. Aku tinggalan kowe karo Elisa, aku ane ndi? Lah nek esuk balik ning Semarang, Apa sampe ora kuwe? yo mulai kan ayo rasa omah. Yo, berarti ditinggali mulai ngono lho nggih Pak Elisa nggih. Ilmu kan ra digawa mulai. Heeh. Jangan berbicara masalah mati dengan saya. Saya perkara ditinggali kok. Ora iso tinggali iki ninggal oleh iki apa marep mati. Yo ora ta. Wah, ketoke spiritual wis jedul bahaya iki. Nggih, paling majare itu bahaya, Pak. Jadi, wis bisa niki wae kena dosa bahaya. Piye nggih? Gurakan itu begitu ae. Alhamdulillah ya. Nggih. Kan iki dadi mbah Pak Isa. Oke, selamat Dadi mbah, selamat. Ya alhamdulillah. Nggih. Wis pepitu loro. Ah, wis ora kena pola-pola. Saya menet. Aku apa? Saya menet. Kuwi nek wis dadi duwe putu loro kan saya menek sampean. Menep. Kok menet? Menek. Nggih. Tak gorenge kanca isine. Ah, sik rada cetha to. Rada cetha to wong ora cetha. Udah wes. Yo Mbak Niken, mriki Mbak Niken. Bawa. Mbak Niken kali tri, bawa yo. Itu bilang oleh omongan. Selamat malam, Bu Niken. Selamat malam, Sugeng-dalu, Mas Bayu. Selamat malam hebat, saya sehat, saya laris. Nah, moga-moga jaga kesehatan, yang penting jaga pita suara. Ki rada cetha. Rada diluwokke iki cetha itu nasi terbaca. Lha terus apa bedane karo tayu kae? Lha wong beda ngono. Kene bosone cetha ku ngono-ngono kok. Besok coro nih goro toto gawane watak wantu dewe. Wih, enggak. Desa mau coro, enggak, weh. Kowe dia sama wacara kok turu. Iki lho. Nek yo piye kabare yo? Selamat malam, Mbak Elisa. Enak ya kayu. Alhamdulillah. Selamat Cah. Hah? Iki cah enom sing iso ngejeni ngene iki ya to Elisa. Iya, tak sopan santun cantik. Ya to boleh saiki diskriminasi. Apa to? Kowe disalami, iki disalami, nganti badak iki lho disalami. Aku ora dhewe. Sampai pengen disalami. Ayo anu yo kabeh padha ngatur assalamualaikum salam. Ora ngrasa. Salam. Jadi iki dewe-dewe ya. Aku koyo arwah. Seneng. Iki
meninggalkan sejarah. Apa itu? Sejarah. Oh, kok sudah Loh, biar kowe karo sapa? Layu karo aku lho. apa nih? Mbok. Ya enggak, tadi kan enggak kelihatan toh gara-gara clearnya ini warnanya apa? Putih. Terus mukamu juga putih. Ya. Kok malah ra ketok. Nek iki solo gede kok picet ya. Piye ta? Pripun? Lah wong kowe mau jeblok ning kene kok ora ketok lho. Ya gini loh, sering nesu-nesu terus. Ya kan gampang kan kayak gitu kan. Itu nggak baik loh, cepet loh nanti. Loh, wis, tapi cepet tuwa, cepet tuwa. Aku ora cepet busine berebut. Betul Pak De, mungkin jenengan marah-marah terus, jenengan mungkin cepet sakit, dieman-eman. Dieman-eman nggih. Iya, nggak boleh. Aku ada kok nikah iki wedi lho malah. Kok wedi ngono? Omongane mesti ngene terus sih. Niku bocah sing ngelingke. Ngelengke, sampean kan yo ngelengke aku, Nduk. Aja diforsir terus tenagane ngono to. Aku dengan saya sudah tua. Rambut putih, Muka putih, rambut putih obat. rambut putih, kulit keriput bukan masalah. Itu semua saya anggap hadiah. Nggih. Yang bermasalah justru orang lain karena belum tentu menghadapi masalah seperti saya. Oh, dadi nek sampeyan iso tuwa alhamdulillah lho mesti nek bocah enom kuwi nganti iso tuwa. Oh, kuwi diruwake. Oh, mah aku mau diruwake aku ngomong karo dhewe kok. Ya diruwake ora urusane. Kowe padha tuweke kok cukup. Padha. Piye kabar? Kowe wis jadi pacar Ponjo. Enggak boleh punya pacar dulu katanya Pak Ade kan. Loh. Jajan kowe kira-kira ora enak balik ki. Malah kaya kowe malah ora apik. Kok aku ya ora ngerti. Jalanilah hidup ini sesuai dengan usiamu. Di waktu kamu pacaran, ya pacaran. Lah rumana sing cocok apa ya dipaksa. Kan kula kan dari lulus SMA toh Pak De. Pak itu kelas piro nduk cah? Kelas 3. Lho, ku kelas 3. Wis fokus berarti. Kok sing kok perkara sekolah lulus aku SMP wis ketek ketelu kok. Awak ku garangan kok. Besok. Ora ya ning betul. Karier dulu ditunjang dengan sinau sing becik supaya karier dan apa ngilmu berjalan. Nggih. Wah niki loro karo dodere duwe pacar. Ayo no, Mbak Elisa yo jadi sergap pendidikane kan gelar doktor, nduk niki kan kelas 3 SMA, dia pas kuliah. Adane tak kei rumuse ning kepengin ganggu duwe pacar dapat. Telepon. HPS Salembar tulisi diskon 50%. Padane apa wae. Kok nek serompo wis saiki sekolahmu ning di kelas piro? Sekolahku di Kediri SMA 8. SMA 8 Kediri, Kelas 3. Kelas. Tapi 3 opo gak ngerti. Lho, Iya to ini. Kamu orang itu Piye kok IPA IPS enggak bela sama IPA IPS sampe kayak saiki 3 opo? Ketinggalan IPS. Sing ora ketinggal. yo ora tenangane kok. Lho mesti kan. Halo. Bakune muga-muga pendidikane kecekel kariyere yo saya cemerlang. Amin. Kaya Mbak Elisa. Nggih. Wis yo kasih dokter kuwi. Yo tetep banget sih. Niki Pak Jun, Nduk. Niki ngersake ninggal katresnan yo kudu nduk nikah niku dilanggapke sih. Nggih. Kali Mbah. Oh nggih, kalau Mbah anu to, Mbah Suparwan to. Nggih. Lah kula ngersake Banten Banyuwangi. Nggih. Kalian anu Pak Kapolsek ajeng tapi gunung duet kali penyanyi loro. Oke. Niki tak ngaturke penyuwune Pak Junrin dibawani sik. Monggo. Ya. Oke, mikir wis ora tau penuhan. Nyuwun ngampil iki damsari yo rapopo Cahyu. Asmara Dalam. Oh, asmara ndok boleh. Nggih, monggo. Kayak apa suarane? Ya, Nduk. Aja turu sore kaki. Ora kabeh wong iso basa Jawa, Mas. Gareng.
terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jangan tidur di waktu sore hari, anak-anakku. Wah. Lanjut ya. Ada pesawat berputar-putar di angkasa. Dewa pesawat lho. Dewa iso ngabur ora? Iso. Lah sing iso ngabur to apa? Pesawat. Oh, nanti di dewa pesawat. Berarti kalau aku pamit ning mamaku, "Ma, aku mau naik dewa." Wah, naik pesawat. Wis kok meneng. Sing nontone percaya kuwi gegrek. Ya kowe. Ayo. Nyanyi ngepokor kencanane Apa artinya? Membawa pantat ke mas-masan. kok pantat. Kok iso pantat lho? Nyangking bokong. Bokor. Bokor kok bokong. Bokor kok bokong. Oh, bokong toh. Ngomongku bokong kok. Oh, nyak membawa bokor yang terbuat dari emas. Ya. Bokor bahasa Indonesia apa? Paidon. Bokor ya bokor. Bokor ya bokor kok. Oh, kowe bedheki wong tuwa. Iya, Dek. Isinya doa-doa yang mengharapkan tidak terkena mara bahaya, semuanya selamat dunia akhirat. Kok bawa ngono? Aku agar iso tak dawake. Iya. Sandang kelaman Nolano. biaiku Gat. Adikku elok tenan Mas Hari. Ayo. Pripun? Mama bareng belakang Pak Sanusi. Oh nggih, ayo. Nggih, kan Pak Sanusi sampun nimbali peng 3 niki to. Peng 2. Nggih, 2 kali. Pak Jun to? Pak Junedi. Pak Jun nggih. Kan ndongake apa tadi? Heeh, Pak Junedi. Wong kleru wong guru. Loh, nek yo Mas. Pak Sanusi ini jadi bupati asal Pak Sanusi. Iya. Kalau yang nimbali sudah 2 kali Pak Junedi termasuk Nek nama. beliau Pak Bupati itu sudah merestui. Jadi nek ora ono merestui ya ora bakal ditekan kene. Iya, gitu maksudku. Nggih. Pak Junedi matur sembah nuwun. Napa iki sampun nimbali kula yang kedua badhe yang ketiga. Amin, amin. Nggih. Ayo mboten nama niki Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Matur Bapak. Alhamdulillah. Nggih, Bapak Bupati, Bapak
Bapak Sanusi. Sanusi, Pak Sekda. Pak Sekda, Pak Kapolsek, Dan yang terpenting Pak Kades. Pak Kades, inggih. Pak Kasdes asmane sapa? Pak Hari Nadin. Wah kok ngomong Hari Nadin sapa? Pak Misdi. Pak Misdi. Pak Misdi kok Hari Nadin. Oke, Pak Misdi, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki kang kathah Amin, barokah. amin, Kurang. amin. Mugi-mugi panjang umur, sehat. Amin. Selamat wilujeng, Pak. Oh. Pak Tiuki sehat selalu. Amin amin. Panjang umur. Amin. Entek wong. Berarti karena ini kan gue mau sak dunia mati, Mas dari urip dhewe alhamdulillah. Moh. Kok ngomongnya dibagi panjang umur kok Aku udah dhewe donya kowe ngatur kopi iki. Lah berarti memang ini bisa begini. Ini pertanyaan banyak kabeh. Mati yo pilih dhisik apa Sedengan berarti sedengan. sakti tae. Nah, iki. Ayo, tinggal Pak Tresna. Iya, tinggalkan terus buka celuk dilanggamke dhisik. Maka, ya, Dek. Nangis sakjroning hatiku. Nangis
acara bersih desa akeh banget. Ya. Diwiti mulai tanggal 2 Juli. Oke. Itu nyekar ning Cikal Bakal. Oh, Oke. Terus malamnya peruatan layangan. Oke. Tanggal 5 sampai 28 Juli santunan 58 yatim piatu kalian duafa. Terus 29 Juli awake dhewe sing kandawan lelekan wonten mriki lho sayu. Iya, alhamdulillah. Nggih. Terus niki anu Magareng. apa? Karang Taruna gitu, Yuwono Abadi niki didiantu dari mahasiswi yang KKN saking Universitas Negeri Malang. Oh, Tulen dari adik-adik SMK Islam Donomulyo yang baru praklim wonten mriki. Mbak Elisa, ini manfaatnya sangat banyak sekali Mbak Elisa. Luar biasa, namanya juga Merti Deso dan ini Nggih. ternyata bisa kuyung baik masyarakat sendiri dari lembaga pemerintahan juga mahasiswa. Nggih, ini sekaligus memperkenalkan budaya. Ojo nanti sok penerusnya awake dhewe kelangan sing jenenge bersih desa. Oke, leres. Contoh kaya Niken Mbak Elisa itu menjadi inspirasi cah nom-nom itu ojo isin dadi presiden, ojo isin dadi penyanyi. Betul. Kaloro ki hasilnya kok nyiden, hasilnya kok nyanyi, ya tuku nyawaku iso. Tukuran. Nyanyi lu, apa kilo-kilo. Ya. Kok jadi wong. Pokoknya dikenalkan dulu karena iso nresnani. Barang. Waiting present jeleran sepo kulinden. Apa ya kuwi? Waiting Apa wedoke ra mudeng lho. Tak kono present jeleran sepo kulinden. Di teng kulino jalanan saka kulino. Waiting tresno. Teng Tresno jalanan saka kulino. Nah. sok ten kita ngopo. Kuwi kan padha wedoke ra mudeng lho kok sing anak. Ajarnya itu Pak Kapolsek tersakit tapi gunung. Ya. Daripada dibawa ini ya Mbak, apa dipasrahke Nduk Niken kali Mbak Elisa. Ya. Pak Kapolsek kasih mumpung tahu kok standby. Standby. Apa Nduk tadi bayi Mbak? Standby. Standby siap. Kan pun bawani lari-lari Pak. Oke. Itu orang tak Pak Kapolsek Padang Ramil Sugowo Kabupaten. Doyo kemawon. Utamipun para kades-kades Mas sekarang dalu menika ugi mirsani. Aku ki kok kecil. Pripun? Sedaya Pak Kades aku mau ngerti mau kenal. Nggih. Tak kira MC-ne. Jebul Pak Kades ku jenenge apik. Jenenge Pak Kades apa? Pak Kades Pak Misdi. Misdi. Misinya menjadi kades memakmurkan masyarakat sini dan memajukan desa ini. Nggih. Terus Dipilih karena patut untuk dipilih. Oh. Mergo karakter bagi saya jalan kades sudah memenuhi syarat itu. Apakah syarat menjadi kades? Syarat menjadi kades kita akan dulu. Menjadi kades itu harus tahu atau seorang biku yang kades. Jadi kudu ngerti tembung kades sendiri. Tapi Karakternya harus bagus karena untuk contoh masyarakat. nah, terus Akalnya harus pintar. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. terus Ekonominya harus mapan. terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Ini kades. Weh, yolah tenang. Aku yang TV. Kok RT remuk tenang berarti. Oh iya. Remuk tombol. Saiki nek jenenge Niken Salingri terjemahkan. Ayo. Niatnya datang ke sini untuk menghibur tamu-tamu yang lain. Terus Ken nyanyi, ken juga kerso niatnya wis hibur. nggih. Saiki sing SMA. Nggih. Terus Lindung lho, getarane kalah banter karo suarane Niken. terakhir Driki Driasmoro gawe gandune wong sing nonton Niken. Yo, kabeh lah. Dasare karo jeneng sapa? Jeneng sapa teh? Dimas. Hah? Dimas. arepe Dimas Niken Salingri, Dimas Bro. Dipilih jadi bintang tamu sudah pantas kemampuan. Nggih. Terus Mas Musa ini sapa?
Yo nek masih mesti wis duwe dene sedulur iki. Ora tuku ya sapa? Iya, aku punya emas soalnya. Dene ono sing nganggo siji. Bangun goblok. Iya. Weekend. Tadi Elisa. Ayo. Elisa Orkarus Orkarus Alaso. Ayo. Elisa Orkarus Alaso. Elsa enak dilihat. Nggih. Terus Lincah anaknya. Sabar hatinya. Nggih. Ora saben wong iso nyedak dhewe. Karena memang dia bukan tipe maunan. Ros itu bunga. Kamu seperti bunga ros. Kowe kerasa ora ora. Iki lho, Juri. Iya, Alaso. Alaso. Aku suka dia. Kelak. Lalu dia tidak menyukaimu. Sopo. Apa ora? Kowe takon tok sing cek iki. Bojoku ora tau tak uncai yo. Ora. Oh, mana loro. Yo, capek gurung. Mbak Nike karo Mbak Elisa. Yo, Mas Jarek di bagian dhewe. Ya, ayo Pak De, kita nyambut gawe. Yo, Mas Jarek di tengah. Mbak Elisa ngapit di tengah karo Nike. Weh. Bagiannya busi. Masa ora patek. Anu nano. Bojone. Saben bengi nyaman. Pak De lagi bayi bener Pak De. Ancang-ancang. Bener ya. Loh, yang musuh kowe tak kuat-kuatke. Alah. Kok karo butune kok ngono. Maksudnya kuat joget. Ngono. Kabibi. Ayo. Sampun. Wes kok wes. Wes. Jare jeblek. Lah sampe kamu mbul kok. Iya. Oh, ngumpul lah. Ora omong. Ayo cak, ngumpul cak. Iya. Yo. Ya. Ayo batine dadi gareng ngejak ayo ngene. Bangane kowe Apa? batine ngulus-ngulus dupok-dupok gopo. Oh, gaweane dhewe-dhewe ku iki. Jadi suarane apik lara seplung iki to. Anu bunga ora sira kae sing penting tandha tresnane. Terima kasih Mas Bayu, Mas Bayu. Jadi Mbak Elisa, ayo. Tangan Yen memaja mengkaro Mbak Elisa dapat bonus juga. Padahal bakal pasang lagi ngono. Mari. Bobok. Kok sing dicek kok sing nyebak tok. Lah piye? Lah aku. Engko seru rampung. Oke. Iki kan. Ayo. Ayo wis mumpung pedhot tanom nomo. Mbak Elisa. Ayo lagi. Ayo. Sambil ora patek ketok ya ayo.
tuwek tenaga ya. Bireng. Sabar ya, Kang. Laden kono sabar ya, Dok. Oke, Mas. Nggih. Kulo nek moga-moga bigak. Cinta Memang mangkat kok berdiri jam berapa hari? Pulang jam 4, Mas. Alhamdulillah perjalanan lancar lah. Alhamdulillah kami sudah lancar. Alhamdulillah. Pripun, Pak De? Podo nikah karo bayi podo. Adik kakak. Adik kakak. Padha piye? Watine jenglek, bawa tinggal caturan. Lah kula rusaken nang mana jam 5 kok. Lalu ratus berkudi. Ono, wah. Apa ono garek ngumpul nyek. Dah. Yo. Ya kan, Nano. Panas. Yo, parian sik, parian. Oh, alah parian. Asik. Yo, Pak Mami. Ano Reno, yo mencungak cek. Ayo. menyang kolam Nangkolan. ngubah bayem Mbak Bayem. masyarakat Kedung Salam Masyarakat itu salam. tansa ayem tentrem Amin. Yo jajare, Mbak Siti. Ano Reno. tuku kloso Buku kloso. neng pasar legi Neng pasar lagi. sedaya pramiarsa Nggih. mugi kebak rezeki Amin. Yo kita. Ano Reno. ono cireng Ono cireng. diwadahi kerdus Terus pati gareng nggih. pancen bagus Kaya wedhus Oh, kelek. kok gelo iki lho. Nek kelas iki seneng bagus kaya wedhus. Ya wis ora sah. Aja wae wedhus kaya wong wis ngene. Malah wedhus kuwi. Nek kaya wong ki aku wedhus. Ayo jajare apa kuwi? Baik ah, oke? Ya kan? Reno. tuku tongsen Tuku tongseng. ning Boyolali Ning Boyolali. Pakde gareng Pati gareng. ganteng sekali Kaya tapi Wah, aku jadi si Janmu ki peternak to. apa ta? Lah siji wedhus siji sapi. Ya kowe kok dek peternak ya ora apa-apa. Ya jajare sama kuwi. Ayo. Ano Reno. Ayo. Pak Siram Bapak siram. Aku minjem. Ya kowe wis dadi bapake kowe ora apa-apa. Iki bapake mau apa ya? banyune ances Banyune anjes. Terus warga Kedung Salam Pak Guru salam. mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang deres Amin. Ya weh anjing itu beres ya. Nyatakan dari jam ini. Ayo dini, cek. Karo Neno. Ayo. Pak Imam Pak Imam. kayine Pak Amin Baik Pak Amin terus. khususan desa Kedung Salam Nggih. Allahumma ja'al baladana baladan aminan mutmainan sakatan rakatan masailan baladin muslimin Oke. Aku mau bu saja. Aku ayo bae petruk. Ayo. Kadake wis si Janmu kabeh. Ora apa-apa iki salam ustazah ya. Oh, ora dinaik si Janmu ora genep kabeh lho. Ayo terakhir getari. Karo Neno. Iki ucap salam ucap salam ring para sedaya ring para sedaya. Terus mugi warga Kedung Salam terus Bagya Mulia Bagio Mulya amin. Angel. Ayo. Ayo, brunikan. Mana Neno? Ya kan? Tuku gotang. Walah. Malah tuku utang terus. Tuku gotang. Apa urung aku to? Ini palian ya, Bro. Oh, sahabat tunggu tadi kene. Ya saya mikir kok. Nih sabar dulu, sabar sir. Oh iya iya iya. Oke, bungkus susu. Tuku gotang. Kotan. Pak polisi. Tiadai, Apa? tiadai. Kotan itu wadah, aja wadah kotan Jangan kayak
diadai kresek tapi kurang kresek. Oh iya iya. Diadai. Diadai. Apa? Ada apa? Diadai ada. Ada. Tapi ada yang Nah, terus Sing nonton wayang. silakan wayang. Mugi-mugi rezekine kata barokah turah-turah ralo kak ning malah kebak. Mugi-mugi panjang umur, sehat selalu. Mugi-mugi sedayanipun saged nanggap wayang-wayang piyambak-piyambak. Mugi-mugi kagem sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Matur nuwun Bu Budin. Nanti kerja gunakaken mau pajak di Budin. Yo Mbak Elisa. Aduh Leno. Yo. Ana sing jengat. Kamu ngajarin Bu. Ana sing jengat ngelek nggonku. Nggonku duduk mati. Alah, Nah, gara-gara dong tuku kawan lho. Kawan balikan yo. Ono sing tengah. Kok dawa. Bocok. Aku apa ben ora kleru. Kawat itu lho, kawat jengat, kawat jengat, kantong Jengat to. Yo. Pak Junedi, Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa, masyarakat sedoyo. Kula dongaaken panjang yuswa. Panjenengan ke mau kok. Ayo kuwi masyarakat. Oh iya. Tapi sak masyarakat sampe nang iki jengat bareng. Akhirnya nomor umum. Lan mumet aku. Yo Mas Gareng. Aku yo. Ayo no. Kabeh kedung salam. Ya, mana isi ya, ngerti aku. Bapak Musdi. Nggih, mau ketemu sore Mama. Lagi apa ini? Kadane nyopo? Yo aku gobloknya kan di kedung salam di situ. Oh, masyarakat kedung salam Nggih. ditambah rezeki. Amin. Amin ya Allah. Yo. Ini kan nano, ya kan? Panas hutan. Apa sebelah ya? Hutan panas, ada panas hutan, panas panas panas, hutan panas, panas panas hutan, panas di hutan nih. Mas Gareng sendiri apa? Kok usah panas-panas di hujan ini? Nggak genol ayo masuk Lah angin. yang panas terus hutannya teko hutannya. Di hujan ini cara Jawa asosiasinya harus beda meneh. Iya kan? Di hujan ini gludus. Iki utane tak kuat iki utane. Di hutan ini terus mandi tuh Yuk panas. mau baju lagi. Aduh. Ya. Aling-aling. Ini lagi. Ngene lho, ora piye. Oh, diteni kacang mosok yo ora ngene. Ora tak disabu dikira yo gone iki yo wedahan. Iya. Iki tanggung jawab kok. Ya iso meneng lah. Lah kapan kalau dereng ngomong terus? Der to? Ya. Ora mbok der ra pasek. Apa-apa salah kabeh. Rantuk. Yo Mbak Elisa, misoa. Enggak. Kita saling ulang. Saya banyak bapak panjang.
Ye, suaranya elok. Betul mas. Apa? Senyedang ganti. Nanti dia Matane picek. asli apa? Oh anjir dan diblok loh. Ini kan nembak itu kan bayi saya. Gitu. Nah. Dia apa? Saya tahu. Apa ada sih apa? Kita saya mau saya naik ke sini dah. Jelas kamu tuh TLK. Apa itu? Salah. Oh saya tahu coba. Mbak Elisa. Cek zaman ber. Ini nembak si Dudet niken dulu. Niken dulu. Iya, jelas hello. Lihat. Ayo, ada. Oh, jenengannya pas tarik tambah terus. Ayo, bandingkan nembak si Dudet Mbak Elisa tapi. Delok dulu. Ayo. Oh, jenengannya pas mau tak kabarin terus. Oh, ini loh. Oh, ini tapi gawean istri. Dipakai saya kategori. Mau. Ya, coba. Iya. Pak Kapolsek mata ini pengedang hukumnya setahun Pak. Bisi. Coba ya. Nek, coba bayar lo atau kayak gelot ah dipasih ayo. Wah enak biasa ke Solo ini. Pak. Ya. Cek jangan. Pas tenang ini. Dia sentek pas. Dia sentek. Sentek. Dete. Sentek. Oh alah kere. Apa? Jalur bagian saya ketik. Duit rano. Coba emosi. Ada emosi. Tangane blonjo. Aku ada emosi yo, sopo-sopo tak rangkul. Yes, balikan Mbak Elisa belaran sih. Yes. Apa lo gak sih? Ini Mbak